ngampet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis. Saniki? Heeh. Nek aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, kowe dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu kowe piye-piye bakal keturutan. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jan jeblok wetenge. Ngomong wae ora. Gak mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis keto toto. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing sepi. Sumimpen telenging kalbu. Wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, celeng iki. Tak kira nek Ndara Antasena diwasan jeblok wetenge. Gus, apa? sampeyan nang ndi? Aku wis ning jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah, kaya nganggo training abang barang Siap pokoke. Ah iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Oh. Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. Wis gar ngopo-ngopo iso keturutan. Upamane Ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. iki nek tak coba ora ana nyatane tak tokke liwat mburi lho. Iya, iya. Bukan klepret ya man kuwi. Nek ana ambles bumi carane piye? Ya sewaton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Hati-hati. Hati-hati lu, Gong, nek ora nyoto buhathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni to minggat ngono. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, hati-hati lu Gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye, Gong, kahanane? Peteng. Menang jeron bumi. Waduh, sarean netro. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ku ndak ngono. Apa Metu, Gong. Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek nganu Mabur sikile gedruke lemah ping 3. Mabur iso mabur. Niat Nggon ati. oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah kaya ora jamak-jamak. Tulung ngecongke lho. Iya. Aku nek hitungan ora tau mlebu e. Iya. Ya, coba 1 2 3. Niat atine. Mabur. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim.
carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta ana apa wae kok sajae mak cilik Bumira tawu pasuryane tawes padhaes kok kene kok kaya ora adat sabene. Kaya penggali lagi ora jenak, penggali ora karenan jroning penggali mak cilik Sediwa. Anakku lanang Antasena, piye? Mula kowe tak jawil. Kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Nggir. Dina samengko kowe arep tak pamiti. Lho. Pamiti piye? Kowe arep tak pamiti ento. Amanmu Sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Gusik, aja ngono, Pak Cilik. Sing sabar, sing ikhlas atine. Ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku. Antasena piye? Nalika semono negara Ngamarta kerawuhan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura. Bareng ditanjeke dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma, Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane wali Nirmala Temajati yen ta tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klimasada. Pekasan para Pandhawa padha sarembug, Kakang Mas Jodipati wis gathok, Kakang Mas Madukara wis mathuk. Apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula gawe sarujuk. Terus ya meng aku sing ora cocok, aku sing ora condhong. Monggo karepku yen pancen Ndarawati ketaman pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik, mengko sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndarawati karep mboyong pustaka Jamus Klimasada kebukten Ndarawati pancen ana pegebluk ora bakal awel sarta nggrundel. Nanging ngaturku akeh-akeh kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa sajake ora dadi penggalihe wong atuamu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak lho. Iya. Terus bapak ngopo? Bapakmu tumuli duka karo aku Antasena. Terus sawise duka kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu rak kaya ngono kae? Heeh, kau dosa okol tur kudu menang dhewe. Kuwi watake bapak. Terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena. Lho. Sing nundung lunga Mak Cilik. Bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak nundung Mak Cilik. Iya Antasena. Lah ndi? Bapak ajare kose. Kosek kowe aja ngawur kowe, aja ngawur. Engko nek nganti kowe nesu karo bapakmu, mesti bapakmu ngluputke aku meneh. Aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu. Ha nek nganti Mak Cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji. Nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu ku piye meneh? Dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta, mestine aku ora bakal tinampa. Terus perkara pustaka Jamus Klimasada sajake wis diparingake marang wong atuamu ing Ndarawati. Wah, janji wong Ngamarta ku ya grusak-grusu to ya. Pustaka Jamus Klimasada kuwi rak panguripaning para Pandhawa, pambengsaning para kawula sanegara Ngamarta. Lah kok dadi grusak-grusu diparingake karo Siwa Ndarawati, ya nek nganti Siwa Ndarawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waliyaning praja ing Ndarawati. Nek kabeh momong kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti, tegese menggara sapa sing ngapuntenan. Apa sing mbok pikir mau padha karo legetaning atiku Antasena. Wah, lah pancen kowe karo kuwi cocok kok Pak Cilik. Lah terus iki sampean arep lunga ndi? Aku dhewe bingung, ngene wae. Ngekos nggon aku apa piye? Jembar. Ngrandu Gumbala ana ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Aku ki lek seneng karo kowe wong iki glece sak penake dhewe nek omong monggo kowe ki satriya ning nuwun sewu lho Antasena. Kelakuanmu iki kaya apa ana kawan? Wis ben sapa sing nyebut sakarepe dhewe. Ning pancen watahu kaya ngene. Terus jane Pak Cilik arep apa? Antasena? Piye? Iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka Jamus menyang Jimat Klimasada. Lah terus carane aku arep goleki Kresna sing nggawa pustaka Jamus Klimasada. Nek sampean goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon. Engko nek nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan
arep tindak menyang endi dadi rasaning para kawula kuwi ora prayoga kedadiane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak cilik kuwi wong pinter. Mak cilik iki titisaning Bambang Sekoco, ya toh? Aku ngerti kabeh. Sampeyan kuwi arep piranganing Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan iki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piyai Sepuh. Sampeyan iki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi mak cilik Sedewa. Wis, saya aku percaya karo sampeyan. Aja wujud Raden Sedewa, ning wujuda liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndrawati nggone mboyong pustaka Jamus Lima Sada, mak cilik. Yana dewa yen untuna wong aprang kasangsaran. Wong aprang kasangsaran. Nalika semanten sigra sedakep saltu juga nutupi baban hawa sanga ngenengaken cipta Raden Sedewa tanana ingkang pinindeng kejawi amung panguwasaning dat kamur wengdat eling-eling titising Jawata nalika semanten sak ciptane dadi sak sedyane ana ilang wujuding Raden Sedewa ana wujud Brahmana ingkang katingal mudha tumaruna kagiat Bambang Antasena wae. Pinter tenan makku cilik iki jan. Bareng sedakep kok ana kebul makbul nutupi awake Paman Sedewa terus wujud. Waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus mak cilik arep endi? Aja nyebut mak cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena, kanan negara Ngamarta nedeng wae peteng. Kowe aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ingkang gawa pustaka Jamus Lima Sada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo hitung-hitungan yen to kuwi nata Ndrawati sejati, nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur nom ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sakarepmu mak cilik. Kersane Bapa Begawan Dewa Kusuma kaya ngono, aku mengkari manut. Lah terus aku takon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teka ning papan kene. Wong kang teka ning papan kene mau tulungono, merga kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis sembahku ndereke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane nata Ndrawati ngboyong pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada Antasena. Kurda Srama Pangga Wakut Katinyo Mawukyat Iro Wang-wang Piye ngandel ora kok Sinun Mandura ki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe ning mesti ngandhake karo wong liya lho kaya Patih Pragoto
Juget-juget nggawa glugu golek awake dhewe. Malah ora mung Patih Praguta, sajae Sinuwun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese Kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake Kuntul. Maksude piye kuwi? Tata upacara kata-katamu ki piye? Dandang kandhake Kuntul kuwi kedadian saknyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarta sing saknyatane ora dikandhake sing sakbenere ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani rodheke. Ketitik ora ming Patih Praguta. Tak sawang Ndara Karukaca Ndara Antarja barang kok do ting brubung goleki awake dhewe. Ya mulih yo, Gong yo. Hah? Mulih. Engko nek Semar Modar bapak wis dawuh karo awake dhewe. Nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Yo mulih yo. Wis rasa dadak piye-piye mulih matur karo bapak, Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa di Pustaka Jamus Limasada. Merga Pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Ndarawati, jarene negara Ndarawati ana pegebluk ngono wae ora bapak mikir dhewe, bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, mlayu. Gong, ketoke limati kok luwih cepet awake dhewe mangane Semar. Masa minggu to? Weh, sapa iki, Tra? Lho, sapa iki, Tra? Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman. Kowe tak ajar Modar kowe. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang apa? Pang apa? Panguwit. Ha iya. Wong apa kok terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Ya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek itu. Ha iya. Ngomong apa ngapusi? Ngomong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi, ora iso. Aku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten Raden. Yo. Sing ngomong Petro apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana kowe Petro? Iya. Soale cangkem kuwi kulino ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking Sinuwun anu sowan Sinuwun sinu anu sowan Sinuwun sowan Sinuwun Prabu Puntadewa wigatine. Kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo, ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kula matur sampean pun mboten kaget. Wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur Sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lha kowe iki ting pendurung ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke dak, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tombo. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Suatu saat bapak niku pari pangandikan, Petro Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga Pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lha nek ngono ngendikane Mak Cilik Sedewa iki mau bener. Mangkane yen sampean ketemu ngono no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Ndara Sedewa to ketemu. Teng pundi? Kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditundhong bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki wis tindak. Lho, lu ngoten pundi? Kuwi itu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petro.
Wong loro mingan, kula kali Petro, ora kowe karo Bagong karo Petro. Ora kebablasan le omong. Karepku ki kowe karo Petro ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta, kok mlayu-mlayu. Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Karo Baladewa. Gleleng to? Heeh. Aman ora tau ngerti Bagong karo gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Suwa Mandura. Lho, sing diwedani apane? Lho kok mlayu. Ha nek kok ngandhake kanca kerubutan kok. Ngandhake sapa? Ngandhake Prate Pragota. Terus Kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niki wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, miter-miter teng gegana. Ndara Antarja goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikaning Mak Dewa. Aku kudu mbantu karo kowe. Mbantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora. Ora mbantu karo kowe iki tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip nang alam padang. Nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak D Baladewa kuwi perkarane kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe ming dienggo para Pandhawa. Aku ming perkara Pandhawa kon rawane karang kadempele kok dikalahke karo Sinuwun Darawati sing kawulane kena pegeblok. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar. Terus Baladewa nesu, panas maning jajaran sukun maning bawono. Bagong, menungso ya diapunmu. Kowe wani karo Baladewa. Kula dunake ngono, muntap kula. Lha terus melu ngadeg metenteng. Lho. Kowe kuwi? Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. Terus metu njaba. Ora dadi. Ha iya. Sing ora dadi perange lho. Heeh. Metu njaba ora ya metu njaba bareng wis bingung lho golek anduk. Kok ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Aku Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja do ngewangi. Oh, ora jiwa satria. Wis ndak dirambati anu jangkrik. Oh. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasah mlayu nang kene. Terus Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja adepono. Oke, siap. Carane kowe tak ewangi. Lha ngewangi kowe maju petokno Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunake satriya petuk ya bener. Kok iso? Engko muni kowe tak ewangi ning maju petokno Kakang Gatotkaca. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Metu power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Kanggo nambani wong loro, kanggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Wah, gleleng iki to. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan, nah kuwi masalahe. Nek sampe kula mati mongko ketutupan suket ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono ah, nyawa nggo dolanan. Ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning mati sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja sapa? Kowe Pak Kutro. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae, Tru. Nggih. Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku dilewangi ndelok sing lho. Ya, sakarepmu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Gatotkaca ora bakal potol. Soale ngedrat ora. Ora bakal potol. Oh siap. Terus carane mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Pripun?
Moh ababmu mambu. Kenapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang. Gong wul satria kon mlebu mburi ora. Amet pundi? Kowe ngamet ambegan kok. Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ke wis. Saniki? Heeh. Mulai aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, kowe dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu kowe piye-piye bakal keturutan ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jan jeblok wetenge. Ngomong wae ora. Gak mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis kaya toto-toto. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing sepi. Sumimpen telenging kalbu. Wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, celeng iki. Tak kira nek Ndara Antasena diwasan jeblok wetenge. Gus, Apa? sampean nemu ndi? Aku wis nang jero awakmu. Gneleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah, kaya nganggo training abang barang. Siap pokoke. Ah iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Oh, Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. wis gar ngopo-ngopo iso keturutan. Upamane Ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. iki nek tak coba ora ana nyatane tak tokke liwat mburi lho. Iya, iya. Bukan klepret ya men kuwi. Nek ana arah-arah ambles bumi carane piye? Ya wis waton ngamet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Hati-hati. Hati-hati lho, Gong, nek ora nyoto buhathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni kok minggat ngono. Wong arep jajal kok digol-goli ora. Gong, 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 hati-hati lho, Gong, Gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye, Gong, kahanane? Peteng. Menang jeron bumi. Aduh. Waduh, sareane, Tru. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ku ndak ngono. Oh, wis. Metu, Gong. Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek nganu mabur Mabur sikile gedruke lemah ping 3. Mabur iso mabur. niat. Nggo nati. Oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah ngayane ra jamak-jamak. Tulung ngitung iki lho. Iya. Aku nek hitungan ora tau mlebu e. Iya. Ya, coba 1 2 3. Niat atine. Mabur. Wah. Wah, dan gleleng ta. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petruk rasa ndak gleleng kaya nyolongane wonge. Wah. Kaya balon itu ending. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ra ana gendenge. Ah sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimes wae ya. Wedhus iki. Padake kloset ora. Men tak uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat.
kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Hak tatane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa. Aku sing nandingi. Hati-hati yo, Le. Siap, aja kuwatir, aja kuwatir. Iso mandek ora? Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun, landing. Oh, sabar. Edan buku karepe dhewe. Ora edan, kenyataan om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur iki sing sampean tok wae. Arep kula wong kere kaya ngene nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja gawar-gawur Bagong. Nun. Kuwi tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo Siwa Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungso. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming werku lara-lara ya, modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trimo nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Kon tekan kene. Kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatul kowe. Aku ya isin ndek juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgandani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa monggo kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa senake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ana? Iya. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula mung muni Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bagong menungso ra tatanan. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku iki jegoke kirike tak bleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe?
ora minggat suaraku tak candak siramu tak potel gulumu potelen nang anda aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun ora karo kaca lenangke telat le apa metu getihe. Oh, krasa lara ora diantem. Mumet banget. Ndoro-ndoro piye ya iki bilane? Gus. Gus. Ndarantane nak. Gus. Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantil moncrat. Bol sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro. Mbacut mlethek sirahe. Tono Gatut Kaca turu ta. Iki seneng kene iki turu ta, Tru. Ha iya tenan nak ombene oke tokke tumburi tenan. Ben luwe. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modal. Aja to sik aja Gong. Ah, mulane melek. Ya, nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora. Sirahmu ora bakal tak gawe macak mesti bakal tak silake. Oke, ora masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Totone nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nang nganti merem sirna margalayu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Aku Tidaya ora bakal menang karo Gatut Kaca. Ayo Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatut Kaca. Ora sudi aku batur sing gawe wirangi Bendara. Mutar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku sing celekit kabeh ora. Kok gleleng kowe ora apa-apa dunter. Candra sirahmu ngono dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning balineh to. Turu. Oh, ayo kekuatane Ndarantasena sajake. Wah, Gatut Kaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Ngono kepengin piye? Takone metu. Ben manjing ning nggonamu ora aku arep ngaso wae. Itu rampungno. Ning iki sing maju
Ndarantarja kuwi kakange Ndarantasena. Nek digdaya mesti digdaya Ndarantarja padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mesine menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mung sing Ndarantarja ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah, gong tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Kowe iki bisa lho, Gong. Alah lho. Aja terus emoh ora. Kowe wis sedhela emoh, gak aku gak ngono mau ora seneng ajarane ngono gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arep glelengan ayo. Nek kowe ngendel kene duwe upas. Bagong ya duwe upas legane atiku. Bapak keperanggul mungging ayuda kebapak bawat nyobentar bawat nyobentar kebapak nyomungging aloka Bagong nggih Ndarantarja iya kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka napa? Nesu karo kowe. Sebabe kowe wani karo Sima Mandura. Ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedi. Kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun krungu kabar dereng? Kabar apa? Gatotkaca wedi kali kula. Lho. Adikku karo Kaca wedi karo Bagong. Weh, iki jeksane Piyayi Blitar. Niku asli aku ora goro. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula glecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak, kowe mesti bakal tekaning pati. Ayo. Diadu antarané Antarja karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng ditemtoke kowe apa aku sing tekaning pati? Manut, sirmu piye? Kula manut. Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Melek lho. Iya. Iki mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggap aku ora iso nyembur. Ayo, didu. Upasmu karo iduku ampun ndi. Kene marganing patimu. Pangga tak ayoni Antarja. Ngidoni wong nyembur kudune ngono kok saisaku panas to dadamu kena iduku wih lah kok nyolong pethek ing atase Bagong
kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja ora panglik mesti ana sing bantu karo kowe Kang rasa melu-melu perkara iki nek Kakang melu-melu perkara iki aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani petengane apa meneh rupak wani jembar wani Kang tak hitung-hitung sing luput Siwa Mandura dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho Kang ngopo gongkok ngalamun Jarantasena iki mlebu awakku nggawa sound system ora kok iso kang iso bergema terus Ndara Antarja melayu ha iya wah kuwi gleleng tenan iki arep pirang dina ning awakmu ya Gong ora arep takon metu oh tak jahiti kabeh mur dondomi men ra iso metu apa anggepmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok metu karo-karo karepku dhewe padha kula ya ngono lha ya ora iso dipaksa kok ya metu ya emoh aku ya ngono mesti karepe dhewe kaya terus ha iya kabeh ya dhewe-dhewe kok ya panos maning jajalan iblis kanat Bagong ponokan Petro ora minggat kok arep aku glancang metu jebol wae mlayu jero ayo iki toto mandu aku bola jero karepe nesu tenan nek kok. Wah, wis anggres ngono kae ora ana wong wani nyedak. Manas-manis jalan sune Bagong. Petro ora mikir glanjang negara jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ayo aku ya mlayu mak tratap. Heeh. Ning ngene kok. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antasena ya, Tru. Ha iso, dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik nang bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sona ki omong. Ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya meh ditinggal tok kae? Ha iya ya. Heeh. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa ta ki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wong piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Lah sampean sok turu barang nek pas kono nibake nenggala nyotombarano bles sampean pasare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wah, ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamu Srima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah sertifikate wis tak gawa kok. Wis ngene kok bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane Nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru.
Apa Petro wae? Pun mboten. Bagong mawon, Bagong. Dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten. Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane merem. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyut e. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamot ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres. Manut kae lah. Manut karo Ndara Antasena marang slamet. Yo, tak jaluke marang panguwasan ing Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Warga mau kok jarem-jarem ki apa to? Bulirungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tro. Dine pengilanmu, Tro. Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik aja. Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik kaya ora ngerti watakmu, Tro. Nggawa ngotan cilik tok kakek sikil nggo nginjeni kathok-kathok kaya to. Ora ya tak antil modar kowe ora. Silai Tro, silai ben percaya. No. Ora pengen ngerti. Oh. Uise. Waduh. Wah, terus uise. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestunggur. Anakku nggih. Anakku wong Cendora, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petro jengkulmu meloncat ya. Ayo Satria. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun. Ya. Maju rene yo. Ya wah yen mung bombong adine kok. Petro Kandang. Wonten dawuh sinuwun. Ya, bojomu nendi? Siwa Mandura kok nakoke bojo. Weh, adalah Antasena. Apa Pakde? Edan kowe gondrong. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong, Pak. Heeh, Petro. Wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang Petro. Nggih. Terus kersane? Petro kan ngono. Wonten dawuh. Weh, ada. Ya pancen ngono Petro. Ah nggih. Nyai Kresna ndi Petro? Wah kula mboten ngertos. Dian. Sanjay lagi Dharma Wisata Petro. Turuti omongane teng blasur ora karo. Antasena. Apa Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak donga-dongake lepas oparane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, Cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Antasena kok nyangkem-nyangkemke ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Tru. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kuwi anake Werkudara adik Kunjodipati, mula ora jenemokane Antasena iki. Wis biasa nek karo aku. Nggih. Petro, wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Petro. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok bendho iki kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sangarmu Petro, sing penting iso nggo maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, adalah. Baladewa kok nggo celure. Liyane Petro. Oh nggih. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe graji cengelmu nggih. Oh nggih. Salah terus. Yo. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke Petro, iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nangan. Sakaremu. Antasena, Piye, Pakde? pamujimu tak jaluk. Yo, pen kabeh pamujiku.
Maju ning peperangan. Awas rawatan jawatan manggen Barawara. Iki nyata Manjura Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Oh ngambeyen. Malah cengengesan. Kleru wae. Iki mergane patimu gunggung arepe iki. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Gunggung arepe dhewe buntu Pedro darane. Awakmu wis teng rika kok mlayu mriko edian arsa manjat ning alam jagat yang biruning. Oh yeah. Oh yeah. Pun nggih budal. Ayo, iki nonton Manjura Prabu Baladewa legane atiku tanah. Panus maning jajaran ebel iki aku kok ngedep kaca iki. Aku ngedep kaca gedhe-gedhe banget iki. Kok ono wong padha karo aku. Aja bengok-bengok mribani wong turu Baladewa. Oh edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah setan ora. Iki Bagong iki Prabu Baladewa. Kowe sik ngembal kuwi nggawa apa nggo genter tuwa banget. Baladewa rompek mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kyai Nenggala. Iki pawunan satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Iki Kyai Bendho ayo. Iki nyilenane bakul tegan. Kowe apa aku sing tekaning mati dereng mati mati. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta kang kumitiran ing asta aneng asta Setyaki wonten timbalan nalika semono pun Kakang nganti lawan Siadi daya-daya prapta ing negara Ngamarta nggih. Nanging lha kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing mantu negari Ngamarta Prabu. Keparenga sak mangke monggo kula dherekaken sowan ngersanipun Kanjeng Prabu Puntadewa nanjihaken kawontranipun negari Ngamarta. Setyaki lho kok sik Setyaki wonten timbalan. Lho iki kok ana lakon sing aneh-aneh iki. Aneh-aneh iki kados pundi? Marata gage maju. Wonten menapa Prabu sawangan kae. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok dadi ora panen? Kae kok ana lho, kok Prabu Mandura loro padha gelut kae. Setyaki kowe misah siji, aku tak misah siji Mas. Silakan jauh.
Prabu. Kula aturi sawetawis. Sampun ngantos kados mekaten iki. Lho. Dalah. Yayang Ling Darma. Kresna. Kula wonten maring adawuh. Kowe iki piye lho? Kowe dudu aku kowe. Kowe dudu aku. Ora Bu, latri emut, ora Bu, latri emut, latri sabar. Sampun ngantos dados pasulayan. Kok ora Bu? Iya, piye? Piye Kresna? Kowe sing ngendi Kresna kok isih gabres? Sik. Wo setan iki. Lho, Kresna kok ngomongke aku setan iki? Pun kakang iki kadangmu werda. Kadang mendo. Kok Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misah lan panjenengan. Manusura tatanan manusura jajaran katase. Derajate kaceprek kok ngembali para panguwasane ento Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake perkara iki. Lah kok si Adi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblok itu momo negara ing Ndorowati. Setyaki wonten timbalan Mandura inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti lamun Kakang Prapta ning negara Kamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada wigatine iki naryo nambak rengganing projeng Ndorowati. Lah kok saiki malah teko ning kene iki apa Ndorowati wis sirep tumuli si Adi methuk pun Kakang kundur marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten, kula nika nembe dugi. Kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndorowati. Mengkono to Yai? Inggih, Koko Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon salense kuwi. Kuwi kon salense kuwi. Derajate aceplek kok ngembari parang nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Piye Yai? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye ngestaken dawuh? Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus ya. Regane pira Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono? Wis aja melu-melu Setyaki. Piye Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndorowati. Monggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Koko Prabu sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi-wingi. Lho. Maksudsu? Maksud lu. Kowe Kresna wis paham kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya ngene. Ayo salin. Salino. Lah salin piye? Aku lek dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon salin. Iki aku ora adem kok iso dadi kaya ngene Kresna. Lho, sing gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki wonten rene. Mriki ngestaken dawuh. Setyaki Wonten dawuh. Antasena kok rene. Ngestaken dawuh. Antasena, Piye Wadi? kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung li nyambut kowe. Guru-guru wis kon balekke iki ora cucuk karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. Menungso tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngene ndak Pakdi mentolo karo Ponokawan. Iki ponokawanmu. Kok dadi Pakdi kok mentolo karo ponokawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Ndorowati. Yai Prabu nyilih pustaka Jamus Lima Sada Bagong nyebutake pustaka Jamus Lima Sada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure batur kok ora gelem ngalah. Antasena, piye Pakdi? Mikir jangkae kae. Ya narto jangka jangko. Lho kuwi malah Antasena mbombong kuwi Antasena. Antasena. Piye Pakdi? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki ya wis ben. Terus karepmu Kuwi diganti. diganti sapa? Lho, diganti Bagong.
Yo Pak Dio ganti yo. Waduh, cilaka iki lho. Iki aku nek iso aja tok ganti aku tak mulih nang ngomahku tak gandrung karo garwaku. Baladewa gandrung. Baladewa gandrung dengkulmu mocot. Dengkulmu ku sing mocot. Wis. Wis. Wis mangane ayo Dono. Woi lagar. Halo. Wong edan japure kaya ngene kok Malik Baladewa. Weh, nek gleleng to. Antasena piye? Lakon iki piye, Kir? Sejatine lakon iki aku mau entuk critane Ponokawan. Yen to bab anu kakekne Semar loro. Lho. Semar loro? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh. Anu iya, anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi walu yen arep Temah Jati Kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. lho ges piye? Pustaka Jamus Krimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Kok sik aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Ha nggih. Ora tak mak rada ngarep kene, ora omongane ngedangklang nang kene. Iya. Wah, edan iki jan karo sapa-sapa sia-sia. Terus dadi geger wose Pustaka Jamus Krimasada diasta Ratu Ndarawati. Mbuh sampeyan mbuh dudu sing baku sing nggawa Ratu Ndarawati. Gusti, sing nggawa ki Ratu Ndarawati tenan. Ane nyatane dhek ora ngaku kok. Kok ora Bu? Kula wonten pundi papan menika mboten ate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Ndarawati. Lah, aku mongko ora amat Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono pancen Pustaka Jamus Krimasada ilang saka negara Ngamarta digawa malih kagungan kewujud Ratu Ndarawati. Lah menika ing dados tok sumbering perkawis. Mongko menika dipun betahaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng grahipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngoten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petruk. Petruk nanti? Truk. Rene truk. Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Ndarawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karangkadempel. Lah mengene bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilek karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet satu gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki, wonten timbalan. kowe tak tinggal nang kene ya. Nggih, ngestaken dawuh. Kok ora Bumandura kepareng kala nggalang mripun wonten Garing Ngamarta? Ya, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang maraja saka sela-selaning Garu. Ya, Pak Ding ngestake dawuh. Petruk Bagong karo kaya budane Karangkadempel. Monggo sinuwun kula jaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Ya.